sing lagi podo sibo lungguh sing prayugo. Semono porampil lungguh sing prayugo. Prameswari, semono seliram tak panai lungguh sing prayugo ya. Piso wanamu darat mudune para pra jure wontene pate pra manca kekang pemanan sayakti Pramonto tak bareng ake matur Kakang pemanan dawao sami-sami Kanjeng Rama. Astampa mung pangestune Rama kebat ditampani. Dahat kapundi mugi handadosaken teguh yuwana kula. Lungguh sing prayoga. Nggih saken dawuh. Danang katimbalan Rama Sultan. Piye pawartane ngono ing kapangeranan anggon munggah gladi kabeh para magangan sing tak pasrahke marang jeneng sira. Kepareng matur Rama. Anggen kula kegladian kalian prajurit sampun kula tindakaken Rama. Wonten jemparing nitih turangga sedaya sampun saged Rama. Iya. Gawen sikono dilestareake aja nganti teredor ya.
ngestakaken dawuh. Lungguh sing prayoga. Dadi mur aja mung kendel. Coba enggal matur marang Rama. Syukur, syukur. Dilestarekake ya aja kendhat ya anggone kegladen. Kepenakno kabeh para senopati lan prajurit ya. Ora ampil. Ngene iki ndadekake bombong rasane ing penggalihku. Yen didangu syukur. Piye kewajibane ning jroning Taman Kaputren? Kok meneng? Ya, wis tak tampa wong kuwi iki sing pernah tuwa iki rak ya wene ngerti karo sing nom-nom ya. Ayo tenan senajan to pesek ning migunani. Ya, ya, ya. Prameswari. Semono siliramu nderek sowan menawa panjenengan kuwi mengkono ing ratu-ratu ning Kasultanan Pajang. Sok ana kladuke anggonku paring dawuh lan pangandika, siliramu go kudu peparing pepeling apa sing bakal tak ngendikake. Lungguh sing prayoga. Kakang Patih Pramansa. Sakwise mangsa katentreman ing Kasultanan Pajang senajan to tentrem piye kewajibanmu? Ya, lungguh. Kakang Wawanan. Bareng kau bantu. Sinaosa mangsa menika wonten ing Kasultanan Pajang menika mangsa katentreman sak sampunipun bibaring perang ageng antawisipun Jepang kalian Pajang. Menapa wonten salah setunggalipun sentana nayaka mandaping para praja lan mandaping kawula dasih sami raosan kados pundi mbok bilih yanipun kakang pemanahan menika mandhap wonten ing Karang Pratisan mireng sedaya gotek ngaturing sedaya para kawula kakang. Iye. Menawi mangke wonten kicaling atur mugi katep beda saking tolak sal. Iye. Esipun sadaya para kawula ingkang mapan wonten ing Karang Pratisan minggah par. Ing mriku sami ora raosan menawi gesangipun sak menika sampun sami ayem langkung. Jalaran sampun boten wonten resah. Ingkang mriku damel miris lan girisipun sadhe para kawula. Sak sampunipun apati liya melangsang sampun gugur ing panjenengan. Ing Kasultanan Pajang ing ngeri kalenggan menika nembe nengenaken dumateng wewangunan ingkang samya risak jalaran perang. Ing mriku para kawula samya gotong royong sengkut mbregut amanut mamrih pantes lan endah dipun jabak-jabak. Matur nuwun wontene panjenenganipun kakang pemanan iken sabet ngatur kados ngaten. Nggih, ndadosaken bombong raos ing penggalih kula. Benowo, paring dawuh. Ya senajan tata-tata titrem ana ing Pajang. Coba enggal matura apa beda apa ora aturmu marang pangandikane kakang pemanan. Iki. Wonten dalem 1000 Rama kajawi wa pemanan menika sampun matur mbok bilih wonten ing Pajang menika mangsa katentreman ugi kataing para kawula sami gumregut. Kula ugi sampun nyamektakaken bergadaning para prajurit ingkang supados baris pendhem njagani mbok menawi mangkene pun wonten sisa-sisanipun prajurit ing Pajang.
ing Jepang Panolan ingkang kepengin ngringkihaken pranataning Pajang tertamtu mangke saged kadenangan lan kula sakonco sampun baris pendem kanthi menika Rama perkawis katentreman ampun ngantos Kanjeng Rama kuwaos utawi panjenenganipun Kanjeng Rama kuwatos mbok bilih kula sakonco sampun baris pendem wonten ing tapel wates kraton ing Pajang. Rama wis mitaya lan percaya marang putraku si Benawa dene Danang lan Timur. Mula bebete ngene ing Pajang ora nira mung kowe kasak katrine. Sening kuyung kabeh para senopati meduning para prajurit lan semono luwe gedhe disengkuyung kabeh para kawula ingkang mapan ana ing Pajang. Ya, lungguh sawetara ya. Nggih. Ngestaken. Kakang kemanan? Paring dawuh. Sak sampunipun ngrebak bab pekawis katentraan wonten ing Pajang. Namung kula dereng matur menapa darunanipun wonten ing pendopo kula kempalaken. Kula menika nembe biar kemawon nampi layang ibran saking ngersaning Rama Sunan Giri ing Merapen. Kula kedah sowan wonten ing Merapen, lah bab pekawis menika kula dadosaken nemeng kados pundi prayoganipun lan wah sing rembak menika kados pundi? Monggo. Iye. Rama Sunan Giri paring dawuh ngerso dalem kedak tindak wonten ing Merapen. Mekaten. Tartamtu wonten kawigatosan ingkang boten saged kawedhar dening sadaya para keluarga ing Bintara saka ing Pajang. Mbok menawi mekaten. Menapa wewates nyinyi ngerso dalem ngrat-ratoto wonten ing Kasultanan Pajang. Menapa perkawisi dalipun Adipati Harya Penang. Menika nek dereng wonten titik teranging perkawis. Rame lho kan. Kakang kula. Monggo, kagaliokan kawicaksa. Ngerso dalem tindak wonten Merapen menapa namung utusan punggawanipun ing Pajang. Kakang Wamanan, rumah selonggar raos ing penggalih kula sasampunipun panjenengan ngendika ing kados mekaten. Menawi ing mangkinipun kula menika utusan salah setunggalipun sentana nayakaning praja ing Pajang jumujuk wonten ing Merapen. Ateges kula menika badhe mancai menapa ingkang dados pangandikanipun lan dawuhipun Rama Sunan Giri. Langkung prayogi menika kula badhe sowan kemawon nyuwun pitrahan kados pundi ing mangkinipun dawuhipun Rama Sunan Giri. Oh, mekaten. Menapa kepareng para keluarga ing Pajang nderekaken ngersa dalem Kanjeng Sultan. Ngaten nggih saged. Benawa lan Danang lan Timur. Kula Rama. Ora sah diambali maneh, ing rikalenggan iki Rama bakal sowan ana ing Merapen ana ngersaning Rama Sunan Giri. Ngaten. Mula sliramu sak katrine tak pasrahi njogo katentreman ana ing Pajang, mbok menawa ana apa-apane tak pasrahke ana ing astamu lan kabeh para senopati. Nggih saken dawuh. Sing tak parang endere ora ana liya mung penyanipun Kakang Panman karo Kakang Pramanca. Sampeyan kari. Pisuan dibubarake ora ampil kantine ana ing Taman Kaputren. Moga-moga pisanipun bubaraken. Inggih. Sedika kepareng.